Eh, tak omongi. Nek ngono kuwi ngedeg-degi sing lara jantung mesake Pak Pur sing biasa wae. Mesake. Ayo, Dut. Kudu Praneso. Oh yeah.
ya. Ulon parane, menu ingut,
Oh yeah. Eh, oh yeah. Ah, eh. Oh yeah. Ah, eh. No yeah. Ah, eh. No yeah. Bintang milang miling milang miling golek sing seko kaping ade bintang milang miling milang miling golek sing seko kaping ade bintang milang miling milang miling golek sing seko kaping eh eh oh yeah ha eh eh oh yeah ha eh eh oh yeah ha eh eh oh yeah eh eh oh yeah eh eh Tiga pematune.
Oi, ayo. Ayo cabut kali. Ayo cabut dal, cabut dal. Ayo cabut dal, cabut. Yeah.
tak ngamang ngamang ana pak angel sing ngurupo kretang raseksa ana pak amontap-montap karili numpat ketekat kang peke kang datang samulat bergut siwakat kang lumang sah kang sapoca kasulayat Mas Dut, lelakon menopo derek, kagem pambuko, bapak onggo kali, semoga. Wes jamane Romo. Asik. Menika wonten pambudutan kata ya mas, wes tak catet ya. Napa mawon? Karmo tresno, kanggo riko, tombo kangen lames lilo, gubuk asmoro sragenan. Wes jamane niko wau. Mawawan jono sing request WA. Menopo?
Mas mbok pisan-pisan nyanyike Tanjung Mas, sesuk awan wae aku ngono. Adoh Mas, biayane akeh ning Semarang. Lah nggih, makane sesuk awan mawon. Sesuk awan mawon. Lah nggih. Yuk ana esuk enjang. Heeh. Sumangga nderek. Injih. Iki pamundutan saka ingsun. Ya wis zamane riyo. Ya wis zamane yo. Nggih. Romi, gatekke ya Romi. Mulane ana tukang demung ater-ater ya iki mau. Piye Mas? Teng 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 teng. Biasane go kendang to. Bo, ngopo, Bo? Yo. Brindil. Jaipong manggo pet klaru gone Nita sing ditumuk.
Maksudnya jempole. Abi le nyaran ya ngene si kute nyuwon nengen. Wah, wis do ketunggan iki piye, Ndak? Ayo do ketunggan iki piye? Ayo jenengan iki sesuk kon nunggoni. Iki tunggoni gendruwe sanang. Kaya wayang. Kaya ndelok wayang. Eh, supaya gak ada lelagon apa, Male? Mau pamundutan nopo, Romo? Nopo? Mau pamundutannya jenengan mau? Oke, Mas. Nopo mawon? Aku bok kanggo Riko, sing nyanyi Linda. Oh, nje. Aku sedih, aku lagi sedih banget. Korban TikTok. Yo, kanggo Riko, lagu lawas. Lagu lawas ya, Mo. Siap, Dok. Sit.
jargon lawas dinyanyike malih. Riko niku sinten mo? Napa? Riko niku sinten? Kanggo Riko. Heeh, hasil sapa? Kowe. Oh, tak kira Riko kancaku SD. Kancamu SD Wakimin. Iku tanda ge. Nggih, jawah mo. Mas, jenengan dadi. Sik cetha mo, sik cetha. Jenengan dadi. Tambani, Pak. Nggih, tambani. Ya. Oh iya, nggih janur. Hooh, nek janur men ketok nek dadi. Nganggo glugu, nganggo glugu ora janure. Niku keri mawon niku. Nggih. Ora ora gelem ya, mau pesen aku rada dhisik aku. Oh. Sesuk arep pentas meneh soalnya. Oh, dipliriki to kowe. Mau wis payon ta, Bang? Payon. Neng kuarasan karo Rio Srundeng to kowe. Heeh. Bayaran piro? 3, 2, 1 kudo praneso. Jajati somilang kori kolomang sate pahriwi soto proendae alam nusantoro kang wasati luhung alas lan gunung gunung jajati Mamenzong
Santo Nugroho yang manoho Kudo rencana ayam tentrem aden ayo dol ayo Yeah.
Thank you.
Langut bebasan
tanpa tapi nara base meka mandong mebar ngiteri Jakat Ngolandoro Ngelomborong Ngai Ku tungkol ngumbar gagasan sak tepati kowo ngimpi Thank you.
ayo kondur yuk. Mentor Sito Solai Anut Suprono Wiwit Sonder Saya Ngeleter Sampai Sukorano Kang Moro Meyarso Sonder Ngele Yang Tume Beteng Nawang-awang Sekesek Uya Uya Sekesek Uya Uya Sekesek, oh ya, oh ya. Buka titik, bos. Sekesek, oh ya, oh ya. Sekesek, oh ya, oh ya. Sekesek, oh ya, oh ya. Buka titik, bos. Hahaha. Ayo, ayo. Ayo, kundur, yuk. Yuk, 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 yuk. Ana crita sejarah putri Kediri duwe sayembara jalaran arep dirabi kono sewatono raja sakti ing Ponorogo Sektri Mandra kuno anemui Patemboyo putri saka langit kangaran putri Kadiri dasar putri ayu lecer guning marati yang digoyang goyang digoyang goyang digoyang goyang yang digoyang goyang pinggulnya digoyang goyang iki ono cerita sejarah putri Kadiri duwe sayembara jalaran arep dirabi kono sewatono
Raja Sakti ing Ponorogo Sakti Mandraguna Andepuwi Patemboyo Putri Sangga Langit kang aran Putri Kediri dasar putri ayu lecir kuning marati. Ayo mundur. Bye.
Lek-lek ekrane cilik mawon sing nang Jawi. Sing nang Jawa lek ngene ekran cilik mawon. Blok kok. Ekrane patek.
Mekaten para rawuh babak ingkang kaping kalih. Kangge ngerantos babak ingkang terakhir utawi babak ingkang kaping 3. Nyuwun medal sawetawis kagem persiapan.